Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi. Amin ya Rabbal Alamin. Halaman 1141, doa yang ke-24. Ilahi alimni min ilmikal mahzud. Wa sunni bisiris mikal mahzud. Ilahi duh pangeran kula, alimni mugi paring ilmu panjenengan ing kula, min ilmika saking ilmu panjenengan, al mahzuni kang dipun gudangi. Idofatu dalikal ilmi utawi ngidofaken nyendekaken mengkono-mengkono ilmu ilahi maring Allah. Iku idofatu tasyrifin, idofah mulyaaken. Wal ilmu utawi ilmu al-mahzunu kang digudani, wa ya ilmahzun iku al-ilmu al-laduni, ilmu laduni, ilmu ingkang langsung saking Allah. Alladzi kang ikhtazanahu kang nyimpeni sapa Allah ing lathi, indahu ing dalem ngersane Allah. Falam yuktihi mungko ora maringaken sapa Allah ing ilmu, ilalil maksusina angin maring wong kang padha dipilih kabeh, min auliyaihi bayane saking pira-pira kekasih Allah. Qala ta'ala dawu sapa Gusti Allah ta'ala fi sya'nil hadiri ing dalem perkarane Nabi Khidir alaihi salam, wa 'allamnahu min ladunna ilma, wa 'allamnahu lan paring ilmu sapa ingsun ing Nabi Khidir, miladuna saking reso ingsun ilman ing ilmu. Fi hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anahu setune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola dawuh sapa Rasulullah, inna minal ilmi setune iku setengah saking ilmu, apa kahai atil maknun kaya sipate perkara kang disimpeni, la ya'lamuhu ora weruh ing ilmu ilal ulama, angin sapa ulama, wong sing alim billah, ulama billah lawan Allah. Fa idza natakuhu
mongko tatkala ning ucap sapa ulama bihi kawan ilmu layung kiruh mongko ora ingkar ing ilmu ila ahlul ghirati angin sapa wong kang ahli bentarupan bentarupan ku carane bae misbah nek cara Kyai Jumbang butuh arepan ana sing maknani sing ahli bahasa sing halus ahlu surti amane gak paham kabeh bentarepan ku apa butuh arepan ku apa surti ku apa bahasa sing kasar cemburu cemburu billahi lawan Allah wa qala fa'u sapa badum setengah arifin wa utawi ilmu kahai abdil magnun iku asrarullahi piro-piro sirine Allah rahasiane Allah yubdiha kang lahiraken sapa Allah ing asrar ila anbiyaihi maring pira-pira nabine Allah wa auliyaihi lan pira-pira waline Allah wa sadatin nubalahi lan pira-pira bendurune wong kang agung-agung minoiri samain saking ora ngerungu wala dirosaken dan ora moco kitab intaha usleren upo hadise Abi Hurairah wa sunni sunni ibu-ibu sun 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 ku apa sun wa sun wa sunni lan mugi ngrekso panjenengan ing kula ai ihatni degesi mugi ngrekso panjenengan ing kula an ru'yatil aghyari saknene ngali pira-pira liyane Allah au anibahati utawa saking nyebaraken kula bidil kal ulumi kal mengkono-mengkono ilmu makrifat bal asrar lan pira-pira rahasia bisiri semika kelawan sire rahasiane asma panjenengan almasuni kang direksa ai asmaika degesi pirpur asmo pengen almasunati kang direkso ai almahmudati degesi kang direkso anil ibtidadi saking dipun remehaken baliahanati lanti ino bainau kronostuni kelakuan ikulanya jujura menang apa itu kulayan tum lebu sopo wong biha kawan gowo asma fi baiti khola ing dalam omah nyepi ku toilet toilet iku WC WC iku jumblen masalan ing dalam upamane au an yusamia utawa yento aweh asma sapa wong biatan asma ilah awe asma ghairu ing liyane Allah subhanahu wasiruha utawi sire asma iku anwaru tajalliyatin pira-pira nur tajalli tahsulukan hasil apa anwar liman maring wong ya guru kang dikir sapa man kang nyebut sapa man ha ing asma hikmahe pendek
Ilahi alimni min ilmikal mahzun basunni bisirismikal mahzun. Tuhanku, ajarkan kepadaku dari ilmu yang langsung dan masih tersembunyi dalam perbendaharaanmu, dan peliharalah aku dengan rahasia namamu yang tetap terpelihara. Halo Bapak, niki mun bahas ilmune nabi-nabi, ilmune rasul-rasul, ilmune wali-wali. Halo Bapak, tiang ing sampun berderajat arifin, wong sing dipilih ambek Gusti Allah, niki ilmune sulit dibayangkan. Ilmune niki rata-rata langsung minallah. Ora Bapak, ilmu niki ana kalane sing diperoleh nganggo al-kasbi wa ta'allum. Memperoleh ilmu niku lho, oleh ilmu ana kalane bil kasbi wa ta'allum. Bilkasbi niku usaha, wa ta'alum niku belajar. Iku ya awake dhewe niki dengan teko malam Selasa ngaji, maca kitab, kitabe diterangno, dijlentrehno, diwehi conto. Iki jenenge golek ilmu bilkasbi wa ta'alum. Para Bapak, gule ilmu sing bilkas biwa ta'alumku olai titik. Mungkin sakit kata. Olai setitik. Walaupun penjengan dibarengi mbek tirakat, dibarengi mbek muampeng. Orang mau ngaji ngurungok notok, nengumah diwoco meneh. Digawe musawarah mbek konco. Digawe seminar, digawe nopo titik. Bama uhitu minal ilmi illa koli titik. Cara saniki dadi persyaratan dadi guru mursyid boten cukup. Nganggo belajar, nganggo maca kitab gak cukup. Kok dadi guru mursyid niku kudu tabahur bil ilmi syar'i. Tabahur iku nyeguru. Nyeguru ilmu syariat. Nyeguru ku piye? Alate kudu ngerti. Alat iku nahwu sorope. Usul fakie, kaidah fakie, tafsire, ilmu mustalah hadise, iku kudunya guru kabeh. Sing tak sebut iku ilmu kanggo menggali dari Quran hadis untuk memperoleh ilmu syariat. Ilmu syariat iku kudunya guru. Nyeguru ku ukurane sepiro. Umpamane guru mursyid niki
kok didu ambek ulama-ulama ahli fikih boten kalah. Ilmune boten kalah. Iku jenenge nyek guru. Dur Bapak pinginane jangan seeling boten. Kula cerita Saiban. Seeling. Boten. Kula cerita Saiban Al Jamal. Aroi pengembala kambing. Wong iku tukang angon wedhus jenenge Saiban Al Jamal. Ku ditakoni kalian Imam Ahmad Ibnu Hambal. Waktu niku pasti dahan barengan mbek Imam Syafi'i. Petuk Saiban Al Jamal dinuju angon wedhus. Terus Imam Hambali ngatur kula badhe takon Saiban. Kersane pirsa jawabane. Imam Syafi'i dawuh wong iku aja diganggu. Mboten ganggu kula pengin takon masalah. Kersane kula sumerep jawabane. Petu iya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saiban dalem aku pengin takon. Takon apa? Nek ana wong mukmin salat patang rakaat lali sujud patang sujudan. Lali lho, Pak. Berarti sarekat mung sujud pisan, sarekat sujud pisan pada sarekat kudu sujud ping pindho. Niki lali gak kaya arek pondok cilik-cilik iku. Iku gak lali disejo. Iki lali, panjen lali. Loro Bapak. Terus Saiban niku jawab nganggo mazhab sampeyan apa mazhab kula? Mazhab iku aliran. Napa nganggo aliran sampeyan apa aliran kula? Napa enten dua aliran? Nggih, ento dua aliran. Nggih, kedua-duanya. Niki nek mazhab sampeyan wong niki kudu nambahi rong rekaat diakhiri sujud sahwi. Niku nek mazhabe jenengan. Lho niki fikih, Pak. Dadi fikih niku nglontok nyegoro. Ditakon niku saged jawab. Padahal Imam Hambali termasuk imam mazhab para bapak. Masuk mazhab papat. Lho nek mazhab sampe nek mazhab kula ya di samping niku ya kudu didandani atine. Atine didandani cek gak lali mbek Gusti Allah, nek gak lali Gusti Allah cek gak lali salate. Wong salat kok iso lali. Bapak siji wae. Atine didandani. Dandani piye ngaji tasawuf, ora ngaji tok dilakoni sing akeh dikire marang Allah, sawektu-wektu dikir. Petuk apa-apa eling Allah, petuk kire eling Allah, petuk kucing eling Allah. Nah niki nek kapan eling mbek bisa moga lali salate. Saman rasakno nek pas sampean pas salat sholat rakaat pertama, kedua, bangun terus tahiyat awal. Sampeyan kok ngglambyar. Ngglambyar, gak eling salate, gak eling Gusti Allah. Niki mesti mungkin mesti rakaat lali. Nggih, mboten? Ora guyu.
Kroso soale. Dadi bingung aku oleh piro rekaatku. Imamku nek glandar nggih ngoten mulane sering kleru, akhire dielingno. Subhanallah. Glandar. Nah, para bapak jawabane ngoten nggih. Supaya didandani atine ben gak lali meneh. Wis aku takon siji meneh. Takon apa? Niku jenenge syariat, Pak. Syariate nyeguru. Takon maneh nopo? Takon ya ana wong mukmin duwe wedhus 40. Iku wis berputar 1 tahun. Iku wajib zakat piro? Nek mazhab jenengan wajib zakat 1 kambing. Wedhus itu. Tapi nek mazhab kula mboten. Nek mazhab kula nggih. Kula niki hamba. Hamba iku budak. Budak iku nek nderek gustine ora bisa miliki bodoh. Mergo budak itu sendiri harta. Ora iso miliki pondo. Pro bapak kula duwe budak jenenge A. Masuk A iki kerja hasile sing duwe kula. Nggih. Mboten budak, mboten. Mergo budak sendiri dimiliki Gusti. Artinya gimana? Artinya manusia ini budak Gusti Allah, hamba Allah. Manusia itu tidak bisa miliki apa-apa. Karena manusia ki miliki Gusti Allah, wedhus 40 yo miliki Gusti Allah. Zakate piro yo sakersane Allah. Nek bisa ngresakno diwehno 5 yo wehno 5. Lerek syariat kan situ dok. Negusa ngesakno 10 ya diwehno 10. Negusa ngesakno kabe yuwehno kabe. Imam Hambali ngeblak semaput. Imam Safi dawi mulani tak tak pengen gak mau. Terus terus ini perjalanan. Pak Niki jenenge ilmu nenya guru. Mbah Yai Dalal ku nek didelok ora tau maca kitab ku mboten paham. Nek delok lahire koyok-koyok ga iso, tapi sampean takone opo wae? Dijawab Yai. Betul usah diucapno lisan, sampean kentek niat takon opo? Madhet tok mun dijawab. Iki para bapak ilmu sing kaya ngene iku mboten saged diperoleh belajar kitab, mboten saged. Mboten saged diperoleh belajar di depan guru, mboten saged. Apa meneh gurune gak gelem salat sunat. Gak gelem salat witir, gurune gak gelem duha. Gurune nek mulang gundulan, nggih. Wah, tambah jauh. Gurune opo guru kok ciwi-ciwitan mek murid wedok. Guru yo ditempile ndase. Terus bapak nggih. Wah iki ilmu sing kaya ngene iki mboten bil kasbi wa ta'allum tapi nggih bil wahbi wal ilham. Bil wahbi itu pemberian langsung dari Allah, wal ilham dan ilham dari Allah. Ilham apa? Ilham itu pemberian ilmu yang langsung masuk di dalam hati. Nah, bil wahbi buat ilham ini mboten liwat ningarepe guru, mboten liwat maca kitab, mboten. Oh, bapak langsung
Para bapak, jenengan maca manaqib Syadzul Qadir Al-Jilani. Nggih, kang nate ana ulama satus njajal kehebatane syariate Syadzul Qadir Al-Jilani. Ulama satus dibekali satu kon kok takon ngene. Kedua kon kok takon ngene. Ketiga kon kok takon ngene sampai ulama satus niku membawa pertanyaan masing-masing. Suwan teng Syadzul Qadir Al-Jilani. Bareng wis madhep disawang dingkluk kabeh gak wani ndengek. Nggih, pertanyaane sing wis diapalno lali kabeh. Takone ayo sing takokno apa meneng. Sing arep mbok takono kan ngene to. Nggih, jawabane ngene. Kowe wali pisan. Sing mbok takono ora ngene to. Nggih, jawabane ngene. Nggih. Kowe satu ke diduding sitok-sitok. Loh, ilmu kaya ngono ku apa iso? Jupuk saka kitab ku apa iso? Nggih. Dari depan guruku mboten mungkin niku jenenge ilmu laduni, ilmu yang langsung dari Allah. Kaya model Tulungagung niku ngoten mau bapak guru mursyid. Nggih. Ilmu niku laduni ngoten. Kalau pun buktekno bolak balik dipitakon tak usah ngucap nganggo lisan salaman madhep mendi jawab. Ah, ngono bapak. Asy'ab Abdul Wahab Asy'arani wali kutub dengane dawuh ya kudu ngene iki syaraté dadi guru mursyid. Syariati kudu nyeguru. Ini orang nyeguru tidak diperbolehkan menjadi guru mursyid. Lah wong sing model koyok ngene iki sekarang ini sudah seperti belirang merah. Belirang niku lirang, merah ku abang, gak ngerti. Lirang abang iku angel. Nek lilin abang akeh, ditenono Natal ngur akeh lilin abang. Belirang yang merah iku jarang, yang banyak belirang kuning. Nggih. Mane bayi jalipian iku ngingu, Pak. Ngingu gagak putih ambek ngingu putut putih. Kututnya itu wadah pak, tapi sing putih jarang. Yono tapi jarang. Gagak itu kebanyakan joiren, putih jarang. Sangkungan yang ngejai kok ngikut putih, gagak putih. Nek ngono wong sing koyok yai jalil itu bis jarang. Nare trimo dadi mursyid-mursyid ora iso apa-apa dadi mursyid ngene pirang-pirang. Akeh ora bapak. Tapi sing memenuhi syarat seperti ini jarang. Kaya belerang merah. Lah Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dengan ini terangkan beberapa orang sing sien nanti kula sebut ada 5 orang. Iku umi, umi ku buta huruf. Nggih. Kok jadi guru mursyid? Jadi guru mursyid karena apa? Karena memang ilmune ilmu ladun. Oh bapak, Kanjeng Nabi niki nate belajar nulis mboten? Kanjeng Nabi nek dituki tulisan saged maca mboten? Mboten saged.
Kaya Nabi ku maca tulisan mboten saged, nulis nggih mboten saged. Iku jenenge Umi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi. Umi iki mboten nate belajar maca, mboten nate belajar nulis. Kok dadi rasul kok mampu ilmune langsung dari Allah. Itu jenenge ilmu laduni. Nah, para bapak, beberapa sing disebut kali Abdullah bin Alwi Al-Haddad sing kagungan rotib kadab niku titele kutbud dakwah wal irsyad. Kutub sebagai pusat nggih guru dakwah lan guru mursyid niku ngene sinten jenenge Abdullah bin Awi Al-Haddad. Nah, guru bapak, tiang-tiang umi sing disebut niki adalah ilmunya ilmu bil wahdi wal ilham. Pemberian langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, kapane wis duweni ilmu, ilmu syariate wis nyegoro. Wis salikun bitariqah. Wis ngambah tariqah. Awake dhewe wis nglakoni wirid dan sadya ku wis tariqah apa durung? Awai deke panjen wis biat toriko, tapi urung toriko pak. Isi incang inceng, urung nyemplung nyemplung neng toriko. Cara penjegur kali ni gung jegur jegur, si kecipak kecipik neng pinggir. Ngerti mboten kecipak kecipik. Kecipat-kecipik ibu banyu sak ciduk diraupno dereng jegur awake dhewe iki arane wong tarekah sandilia tapi durung nyemplung nggih durung dadi ahli tarekah durung salikun li tarekah rekoh tarekah ku rukune ana papat. Nek kapane rukun papat durung dilakoni jenenge ya durung tariqah masya wis biat. Napa? Wong dikongkon ngebleng ning gone kiai 11 dina wae ra gudal-gudal kok. Padahal rukune tariqah sing pertama ku uzlah. Nggih. Uzahku menyendiri, gak kumpul masyarakat. Nah, dhewe iki dikongkon ning Tulung Agung ngeblengo sekolah dina ning kono, kiragat. Wong sakmene iki sing budal piro? Padahal ku dari ngunjilah. Niku maca ora budal. Nomor loro kudu sumtu, sumtu ku meneng gak ngomong nek gak terpaksa. Nomor loro ajuk, ajuk ku luwe gak mangan nek gak terpaksa. Nek kira-kira mlaku sing toyongan geblak ngono lah gak mangan. Awake dhewe mangan ping 5 terus kok. Banjur senama papat asharu melek wengi. Niki rukun tariqa al uzlah penyendiri. Asumtu meneng gak ngomong nek gak terpaksa. Alju lapar, ora mangan nek gak terpaksa. Asharu melek wengi. Melek wengi nek bengiku melek wiridan tahajud.
Nah, para bapak, ibaratnya awake badhe nyabrang kali niku isih ning pinggir kejupuk, kejupuk. Durung nyemplung. Lan bolak-balik kuaturaken Mbah Jale ben niku dawuh teng kula Yai Jamal, awake dhewe ku durung thariqah, isih mbelajari amalan thariqah. Ya, burung bapak, di masalah toriko. Jadi salikun di toriko, baikun lil hakiko, wis ngincipi hakikat. Ngincipi hakikat. Burung bapak, hakikat niku nopo. Wis diparingi tajalil af'al, diparingi tajalil sifat, diparingi tajalil asma, diparingi tajalil zat. Iki wis hakikat. Para bapak nggih. Ikilah gak kena iku sik ditambahi meneh kudu kamilul akli, akale sempurna. Wasi usodri jembar dadane. Hasanu siyasati bagus pengaturane ning murid. Wah, kula bapak nepi kula cuplek titik. Nggih. Dadi niku njaluk diparingi ilmu ladu. Kulo biyen nanti cerita teng jenengan. Ana lomba melukis. Nggih. Finale tiang India kalih tiang Cina. Para bapak, wonten satu gedung dinding niki diparingi besi lempengan. Nggih. Selebar dan sepanjang gedung. Sing sisih ngoten selebar sepanjang dinding gedung, templek nang gedung. Iki final, nggih, lomba seluruh dunia. Eh, sing kene wong India, sing kene Cina. Sing wong India niku nggawa alate lukis. Sing jenenge kuas, sing jenenge cat, sing jenenge mon, lengkap. Nggih, warna-warnine cat niku nggih lengkap. Segala ukurane kuas nggih lengkap. Wis mulai dibel prit, mulai India mulai melukis. Ini besi niku wow. Lah Cina ku gak nggowo cat. Gak nggawa kuas. Namung nggawa alate ngebek besi. Nggih. Sing jenenge amril, jenenge napa alate besi niku digosok. Sampai bersih, sampai mengkilat, sampai kaya ngilon. Besine digebek iso kaya ngilon ya, Pak. Wah, India, weh, terus gambar. Senggambar singa, gambar macan tutul, gambar nopo merak. Gambar nopo, jenenge hutan, gunung-gunung. Indah. Pada waktu habis, prit selesai, Cina urung gambar belas. Akhirnya juri, ya, nah, disuruh menilai. Itulah India bagus. Paling gelap mengenai Cina ternyata lebih bagus. Bagaimana apa gambar wong India masuk nih kon? Masuk. Malah nenggone wong India mboten enten gilap-gilape mboten enten. Lah sing kaca kaya ngilon kan enten gilap-gilape, Pak. Nah, ini ternyata pemenangnya adalah orang Cina.
Niku satu gambaran bahwasanya orang cari ilmu niku sing belajar nulis, ngaji ning arepe guru, ning sekolahan, bil kasbi wa ta'al ta'am. Nek wong Cina niku gambarane Imam Ghazali gambarno wong sing bersihi ati nganggur ya doh ngangge mujadah sampai ati ning gilat kaya kaca. Ilmu masuk sendiri. Jangan ngeteni ilmu ladu niku kapan mung sembarang dipangan. Yo mbok subat mbok haram dipangan ngenteni ladu ni. Kapan ladu ihono. Lainnya to ana pelem gemerandul wae sapa-sapa mbok pek. Ana trek amut tebu mbok dudut mbok pangan. Lah iya kok pengin ladune ladunine sapa? Kalau Bapak ini gambare bersih niku wae. Nah, kalau Bapak niki nyuwun ilmu ladune. Ilmu sing saking Allah Subhanahu wa taala. Iki ora diwehno sapa-sapa kejaba wong khusus saka kekasihe Gusti Allah. Wong khusus. Para bapak termasuk ilmu-ilmu ladune sing rahasia. Iku ngerteni apa sing jroning atine wong. Yeah. Remaya Abdul Jalil niku para bapak ngerteni yeah. Jerone atine wong ku ngerteni kaya gambarane Syekh Qadir wae contone ana wong arep takon sing diapane wong iku masalah iki weruh yeah. Masa wong iku meneng gak iso ngomong masalahmu kan iki. Nggih jawabane iki anu. Nggih. Atau sesuatu yang akan datang. Bolak-balik kula citakno jenengan, nggih. Pengalaman kula kalih yai, kula badhe kecelakaan. Masih jauh sebelumnya yai sudah beri peringatan. Gus Dur sak keluarga badhe kecelakaan, Gus Dur di stop mbek yai gak oleh kundur ning Jakarta. Rupa-rupa kecelakaan. Untunge Gus Dur manut sing kecelakaan sak keluargane. Nggih. Okay. Terus satu yang akan datang, para bapak. Tahu. Nek dene digambarno teng mriki dawuh Gusti Allah, nggih. Okay. Wa allamnahu min ladunna ilma. Dateng Nabi Khidir. Nalika Nabi Musa meksa badhe nderaken Nabi Khidir, Nabi itu kan boten kersa. Meso Nabi Musa ku meso. Nek jangan meksa nderek kula, syarate aja takon-takon nek kula nglakoni napa-napa. Ojo takon-takon, ojo negur opo-opo. Oh bapak, makso derek Nabi Musa. Nabi Musa rasul ya kok kalah mbek Nabi Khidir. Oh bapak, wong sing alim ku sak dure jono wong alim. Sak dure jono wong alim. Sak dure Nabi Khidir ini honten. Nah, para bapak. Nalika Nabi Musa mbek Nabi Khidir numpak perahu, nunut praune wong. Lha praune dibolongi mbek Nabi Khidir. Dibolongi akhire banyune kan mlebu ning jerone kapal. Nggih, kayune ku dibolong. Wong banyu, Pak nggih. Lah ya mlebu. Gak kuat Nabi Musa negur. Padahal wis janji josok negur. Wong tarikan niku nggih ngoten, enek napa-napa saka gurune josok negur. Nggih.
Para bapak, kudung lundung semprong toyok mayit ngarepe wong sing ngedusi. Lambungi melu ngaji mboten? Piye citane Syekh Bahuddin Anasabandi? Nggak lali. Lambok mangan leng rungokno. Dikongkon gurune wektu salju dikongkon golek ka ayu nggih mboten? Nggih. Teko budal. Nabi Musa negur meneng wae kula rak sampun matur jenengan mboten badhe kiyat. Nggih terus arep petuk bocah cilik enak-enak dolanan dicekel sirai ben Nabi Khidir diuntir mati. Lho, apa cara syariat geus undi? Matene wong. Nah, Nabi Musa gak kuat meneh. Negur maneh. Terus datang perkampungan Nabi Khidir ngelak, nggih Nabi Musa nggih ngelak. Jaluk suguhan teng tiang kampung mboten disuguhi. Malah-malah enten pageri tiang kampungku badhe ambruk, abek Nabi Khidir dijejekno. Ternyata terus negur maneh. Oh, lari mboten gadah dosa kok sampean pateni. Nah, banjur sing niku wong jaluk suguhan mboten sukane kok pageri badhe ambruk. Malah sampean jejekno. Mun sak niki monggo njaluk ongkos Musa, hadza fi waqti baini wa bainak. Sekarang kita pisah aja, kamu ndak kuat mengikuti aku. Niki napa Bapak? Asror. Niki jenenge ilmu-ilmu yang tersimpan. Ilmu yang tersimpan. Apa kok perahu kok dibolongi padahal ku perahu ning wong liya dheweke namung nunut mergo di belakang ada raja bajak laut. Raja bajak laut ini selalu ngerampas perahu sing apik-apik. Ini perahu sing wutuh-wutuh ku dirampas dengan paksa, pemiliknya dibunuh. Akhirnya perahu besar perahu ini Raja Bajak Laut itu mendekati didelok perahu ini bocor. Jadi gak sido dirampas buku perahu bocor di gopok. Loh Pak. Tapi rahasia ini tidak diketahui oleh Nabi Musa. Ini sini asal. Karena ibu cacili gak dosa gopok kok diuntir. Cirai sampai mati ku apa mergo ibu bapak iki wong muslim anak iku ganteng anak iku disayang ambek ibu bapak besok bocah iki nek wis gedhe iku dadi wong kafir saking ibuke saking bangete demen bapake dhewe demen akhire katut anake dadi kafir. Nek kapane kafir kan anake neraka, bapake neraka, ibuke neraka. Ditulung ngambek Nabi Khidir. Bocah cilik kan durung duwe dosa dipateni, mati durung duwe dosa. Akhire bapak ibune ora katut dadi wong kafir. Rahasane Nabi Musa enggak tahu. Kudu bapak dan banjur sing pager kok banjur dijejekno. Sebab ing isore pager ku ana emas pendeman. Iki sing mendem iku wong lanang sing soleh. Anake yatim loro sik cilik-cilik. Iku anake iku manggon ning kota, manggon ning kota. Iku besok bakale anak yatim pun wis gede goleki tinggalane bapake sing dipendem. Lah pendemane ku ditengeri ambek pager. Lah nek pager iku ambruk rusak kan gak nek tengeri. Nek gal tengeri bocah yatim goleki kan kangelan.
ini Nabi Musa juga tidak tahu. Rahasia ini. Nah, perlu Bapak. Mejalik ini ngoten. Mubarang durung ke dadin. Kalau badi kecelakaan tuh majang penjangan imun perso. Nyai kula sing pertama niku badhe seda kurang 3 tahun. Nggih mun pirsa. Nah, para bapak. Iki jenenge wong sing diparingi ilmu ladun adune. Nah, niki ature niku. Ilmu ladun niku ya apa to? Dasar-dasar keterangan hadis kanjeng Nabi dawuh inna mina ilmi kayatil maknun la ya'lamu illal ulama billah fa idza nataku bihi la yumkiruhu ila ahlul ghirah billah. Termasuk ilmu-ilmu itu ada namanya ilmu yang tersimpan rapat. Niki mboten ngerti ilmu yang tersimpan rapat kejaba wong sing ahli ulama billah. Mboten ulama syariat, ulama billah iku tegese wong ahli marifat, ulama billah. Nek ulama billah iku ngucapno ilmu niki, wong sing padha-padha ulama billah ngakoni tidak ingkar. Tapi nek ulama syariat mesti ingkar. Iku jenenge ahlul ghirah billah. Nggih. Ulama syariat niku sik cemburu mek Gusti Allah. Jadi durung ngerti tentang Allah, durung ngerti sing dingerteni tentang syarat rukun. Syarate wudu, rukune wudu, syarate salat, rukune salat. Dereng ngerti tentang kemakrifatan billah, dereng ngerti, mulane cemburu be Allah. Jangan eling sing jenenge Husain bin Mansur Al-Halat Al-Baghdadi. Apa niku panjenengane ngucapno ma fil jubah illallah. Di dalam jubahku tidak ada siapa-siapa kecuali Allah. Nggih. Niku keterucut jenenge. Sebab nek wis ngetibab ngeten iki aja sampe keterucut, nggih. Mergo keterucut ulama ahli fikih geger sak negara. Usul perdana menteri khalat supaya dipancung, nggih. Kapan yang ngarani ninjuruni klambiku gadok sopo-sopo sing ono Allah, berarti kan ngaku sebagai Allah. Itu wali fikih tidak bisa menerima. Wali akidah mensakir terima, tapi ahli ma'rifat billah bisa menerima. Betul kok mboten. Sebabnya piyambake ngalami dhewe, ngene iku ngalami dhewe. Wong ahli ma'rifat billah niku para bapak, nek wis tekan makom takok, nyawang nopo-nopo ketok Allah. Nek nyawang cagak ya ketok Allah, nyawang kebo ya ketok Allah, nyawang wedhus ya ketok Allah. Nek wis ngono iku meneng aja sok ngomong. Nek sampe ngomong, nggih, diarani wong syirik. Wong kebo kok Gusti Allah. Mulane pateni, nggih. Kuwi jenenge ahli surti ahli ghirah. Oh, Bapak, dawuh Kanjeng Nabi niku sebagian dari ilmu kuno ilmu sing maknun yang tersimpan. Gano sing ngerti, gano sing ngerti kecuali ulama billah. Para Bapak, Ali bin Zainal Abidin, yeah. Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Ali Zainal Abidin putane Husain. Husain putane Ali ambek Siti Fatimah. Iku dawuh. Ali, nggih. Yeah.
gawe ngene ya rubah jauhari ilmin lo abuku bihi lakila li anta miman ya'budul wasan walastahalla rijalun muslimun dami Ali ya. Ali Zainul Abidin niku putane Husain bin Ali bapake Muhammad Al-Bakir sampean ngarani Syekh Subakir. Muhammad Al-Bakir gadah putra Ja'far Shadiq, Ja'far Shadiq gadah putra Ali Al-Uraidi, Ali Uraidi gadah putra Muhammad An-Naqib, Muhammad An-Naqib gadah putra Isa Al-Basri, gadah putra Ahmad Al-Muhajir. Nah Ali ini ku dawuh. Dawe ada mutiara ilmu. Ini ki ilmu sing makenun ini. Ilmu yang tersimpan. Kalau muta ilmu ini saya ucapkan di hadapanmu. Ya, mesti kamu sekarang menganggap saya ini penyembah berhala. Mesti orang-orang Islam ahli fikih itu menganggap darah saya halal. Koyok sinten koyok al-hal halal. Koyok sinten koyok saya sitijen. Ojo sok nyono elek neng saya sitijenan. Niku makum panak kalau bapak. Neng keterucut muni ngoten mawon. Keterucut. Nabi sengen niki botoleh muni. Niku bulinya hanya dengan isyarah. Kronopo, atine wong sing merdeka, iku dadi kuburane rahasia. Ojo diucapno, syukuri ilmu sing rahasia iki kudu meneng ora diomongno, nek diomongno jeneng berarti mengkhianati amanate Gusti Allah. Ora oleh ngomong. Oh bapak, Siti Jenar niku didelok saka ilmu, delok saka nasabe wong hebat. Siti Jenar ku jenenge Asy-Syaikh Abdul Jalil. Abdul Jalil bin Abdul Qadir. Abdul Qadir bin Maulana Ishaq bin Maulana Jamaluddin Akbar bin Ahmad Shah Jalal bin Abdullah Andomahon bin Amir Abdul Malik bin Alawi bin Muhammad Soibul Murbat bin Ali Khalik Osam bin Ali Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Al-Basri bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Fatimah binti Rasul. Wong hebat Siti Jenar. Ning keterucut ngomong. Ketika dipanggil Sunan Kudus, mergo dadi muridé Sunan Kudus, Siti Jenar ndak ada. Lah itu Allah. Ini para bapak asrarilah begini. Di sembuaran makhluk Gusti Allah niku para bapak, nggih, makhluk Gusti Allah itu. Kapan delok makhluk aku mesti delok Khalik. Nyawang pitik ya ketok Allah. Nyawang tengu ya ketok Allah. Nyawang jangkrik ya ketok Allah. Itu wong makom bakok. Nah, para bapak ya ketok Allah, ya ketok makhluk. Tapi kapan makom panak mboten. Dadi jangkrike mboten ketok, sing ketok Allah tok. Ngoten. Nyawang kebo ya ngono sing ketok Allah tok, gak ketok kebone. Siji nek makom bakok ya ketok kebo ya ketok Allah. Ketok jangkrik ya ketok Allah. Rasa mbok pikir kan? Tutup bagianmu, kau ngelutok ngoi sini. Begitu ilmu rasa.
ilmu ngloso ku ra kene diakal ra kene. Kayak sampean urung rabi, aja bayangno enake kumpul wong wedok. Masuk bayangno pangkah gak roh rasane. Roh rasane kok is rabi dhewe ngene iki to. Wong iku rasa, mboten kena dipikir. Nah, kula bapak terus Abu Hurairah nggih ngoten. Aku apal ilmu saka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rong kantong. Gawe rong kantong. Isi ngoten ilmu kok dikantongi. Istilah Pak gambarno. Iku sing sak kandangku tak weh-wehno menungso, tak ulang-ulangno. Nek sing sak kandang ora gak tak wehno. Nek sampe tak sebarno ning masyarakat gulum menjing kumbok tugel. Aku mbok sembelih. Iki bapak jenenge ilmu-ilmu yang maknun, ilmu yang tersimpan. Nah, kula bapak niki doa sing pertama. Doa sing nomor kalih nyuwun dijogo, nyuwun dijogo. Nggih. Dijogo aja sampe ketok makhluk. Nyuwune ngoten, kula pengen jadi Gusti aja sampe nyawang makhluk. Nggih. Nek awake dhewe, Pak, dicontoh sing gampang. Nyawang makhluk ku piye, nyawang makhluk ku gak oleh. Kok sampean kabeh ngeluh terus ngombe budrek. Akhire waras. Aja rumoso sing waras nopo budrek. Iki jenenge aja nyawang makhluk, nyawang sing waras nopo Gusti Allah. Ngoten. Terus upamane wajengan duwe terus ngedep sego sak piring munjung dipangan waret. Aja nyawang sego, nyawang oh Gusti. Dadi sing maringi waret duduk sego tapi Gusti Allah. Lho wonten. Niki para bapak niki nyawange sik nyawang nganggo akal. Lha nyawang sing nganggo basirah ku yo nyawang Allah. Nek kuwi ndelok kebu, aja sampe api kula niku nyawang kebu. Nyawang sing gawe kebu. Nek ndelok lombok, api kula aja sampe ndelok lombok, ndelok sing gawe lombok. Nek kabeh nyawang arek Mardia sing cantik ngono. Atine aja nyawang arek Mardiae, sawangen sing gawe arek Mardia. Arek Muhibin iso kok gak ngene. Lha iku nyuwun direksa supaya aja sampe nyawang tengene makhluk. Nyawango dateng Allah Subhanahu wa taala. Nek diparing ilmu sir ilmu rahasia panjenengan Gusti lisan kula aja sok sampe ngomong. Aja sampe ngomong. Lan para bapak direksa rahasiane asmane Allah. Asmane Allah ku kuwabih mengandung rahasia para bapak. Ning kula jenengan mboten ngertos. Sing ngertos niku wong sing ulama billah. Wong alim makrifat tiap-tiap namanya Allah tu mengandung rahasia. Kono asmane Allah mengandung rahasia para bapak. Mulane kula jenengan mboten oleh mlebu WC awake katutan asmane Allah. Saman ngesai, ngesai amplop, amplope tulisane la ilallah biasa. Terus mlebu WC mboten pareng. Karena nama Allah mengandung rahasia. Mulane para bapak anak wong kok nulisi bismillahirrahmanirrahim. Nulisi Allahumma sholli ala Muhammad. Selama tulisan itu masih ada,
Malaikat jaluk nu ngapura selama tulisan masih ada. Karena asmane Allah mengandung rahasia, asmane Kanjeng Nabi mengandung rahasia. Lah biasane awake dhewe sok sembrono. Nulisi bismillahirrahmanirrahim, nulisi ayat Al-Qur'an, bamin ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja, ditulis ning undangan wali. Ojo. Masa niku ketoke gagah. Beko umume wong mesti nggih mboten menghargai undangan. Nek undangan sampean mung kathah dibuat ning ndi, Pak? Nun, penghinaan tengene Gusti. Oh, Bapak niku nek disejo malah cara isadulibat sirik lho, Pak. Insyaallah. Ya mulane aja sampai wis tah biasa-biasa wis ditulis undangan, aja atik gemagah. Gemagah kuwi diarani wong alim, ngalah goblok. Bismillah ditulis undangan ayat Quran, ngerti nek undangan ku kok dihinakan. Mosok nek sampean hormati Pak templekno tembok ngono. Paling diuntel-untel dibuat tempat sampah ni mboten. Niku penghinaan teng asmane Gusti Allah. Mlebu WC ya aja nggawa asmane Allah. Gawe jeneng anak aja jenenge Gusti Allah. Mulane nek asmane Gusti sing sampean gawe wehono Abdu, Abdurrahim, Abdurrahman, Abdul Wahid, Abdul Bar, Abdul Jabbar, Abdul Ghafur, Abdul Mohid, Abdul Jalil. Wena Abdu mboten pareng. Wana sampean saking mistari kosan dilihat lahir anak lanang dijenengi Allah. Dijenengi Rahman. Ojo Abdul Rahman. Gemagah Rahman. Para bapak enten rahasia asmane Allah niku. Nggih. Rahasiane adalah anwaru tajalli. Adalah nur penampakan. Ya wong ahli basa nur penjilmaan mboten wani, Gusti Allah kok jilma. Nggih. Nggih, nur penampakan. Tak cerita guru bapak, wengku nek wis diparingi sifat Rahman. Nggih, asma Rahman niki pun tajali pada tubuh seseorang. Tajali ku ngetok, nggih para bapak. Nek wis Rahman Rahim ku ngetok ning jurune pribadi seseorang, yakni waline Gusti Allah. Wong niki duwe sifat kasih sayang kaya Allah. Cerita nggih. Baya Hamid Pasuruan. Niku ndukane bocah santri polake nutuki asu. Ana asu mlebu pondok, pondoke Baya Hamid Pasuruan, dikepung biar-arek nggih dipukuli. Wis pas bayi ngaji Baya Hamid ku duka. No. Bergopo, Mbah Hamid ku sayang. Bergonopo, nggih, sampun tajali sifat roh Rahman. Sakno asu dipukuli ku sakno, nggih. Bergonopo, sifat Rahman welas niki pun menjilma, menjilma pada dirinya. Allah ku welas ning sembarang. Welas. Di asu niku disakiti niku marah Mbah Hamid itu. Nggih. Kalian kebiyen Kanjeng Nabi kan dawuh ana wadon begenggek. Nggih to? Melasi asu masuk surga. Melasi asu.
Lho wong asung mlebu pondok gak salah apa disawat boto. Apa gak lor? Ora salah gak apa. Yo gak nyolong pitik yo ora apa. Kliwat tok disawat boto. Nah niki nek sifat Rahman niki mun nggih tajalli, nur, nur. Sifat Rahman tajalli. Nggih. Tengene seseorang sembarang welas. Ya hamidku welas. Nggih. Sampai tengene wit iku welas. Nggih. Wit iku welas. Napa ana wit klengking iku dicancang-cancang ambek kawat. Ngimbuh maksudnya sing duwe iku dus pundi dicancang kawat ben mboten gedengkleh. Dicancang ambek kawat. Aja aja sakno lara kuwi, lara. Dadi welas mboten teng wong tok, teng asu nggih welas, teng wit klengking ku nggih welas. Terus delok bocah pondok umbah-umbah sarung, Pak, diperes. Dicekel wong loro, diuntir mboten. Sarung niki sarung diuntir nemen. Aduh, aduh. Aja ket-ket lara iku lara. Dadi welas. Ngene iki nek nempel ning ngene ibu-ibu, ibu-ibu duwe tuma. Dicekel tumane welas, gak digites ben ngene ning kene. Welas. Ya Mbah Man lasem menika nggih, kasure diresiki mbek bocah pondok nek dina Jumat ku digebuki buk-buk dilai beduke ngoten. Niku metule tinggine aja dipateni ya le, ben wae ning sudut-sudute kasur ben. Da menapa to mbah wong tinggi mon, iku kancaku turu jere. Nek gano tinggi aku bengi gak iso tangi le, bengi aku digugah mbek tinggiku. Sampeyan yo ngono to, Pak? Dadi sampai tengene bareng ya hamid niku yo welas, ning wit-witan yo welas, ning binatang yo welas, luweh-luweh ning gone santri. Walaupun santri ini tidak belek. Niki ya welas. Jadi, sing dadi kamtip ku josok ngeplaki bocah. Welas. Bocahku welas. Ini santri dua belek kok Banyuwangi jenenge Suudi. Nanti ini Mbahya Hamid. Mbahya Hamid ku dawuhne jam 09.00 turu kabeh, santri ning kamar aja metu-metu turu. Muga subuhe ben gak ilang. Nggih. Eman-eman subuhe. Mbahya Hamid ku nek bengi ku metu keliling-kelilinge pondok. Wektu itu ngarepe musala, ngarepe dalem, iku wite pelem iku woh, woh iku nduwadi, Pak. Wis padha kuning-kuning wis wayahe ngunduh. Jenenge Suudi tambahi wong iku metu ora-ora turu ning kamar. Jam 00.30 ku turu ning ngarepe emper. Ngene ngemper. Ngenteni apa? Ngenteni pelem ceblok. Liyane Suudi ngenten sing dablek ngoten. Pengen turu gak turu. Dablek. Tapi ini ku si api, Pak, ngeteni pelem ceblok, ini ceblok ngeroyukan. Ini mungkin boten ya, ini ngurut di PI. Amun dulu, ini wad yang cencil lagi, lu wis entek. Ini ku boten teni ceblok, arek mungkin ini ku, boten. Disenggai. Lah, bareng pengis tengah luruh, kerungu krosok, luk, ngoten, Pak. Mun langsung jerwantel ngoten nggih. Nggih biasane rebutan ambek kancane. Lha wektu niku, nggih wektu niku pas jerwantel ngoten rebutan nggih. Enek wong liwat, nggih, wong liwat. Mun langsung dituabrak, megeblak ditabrak niku. Nggih. Bareng didelok, lah kok kaya hamil. Lha niku nggih.
Ngimeten duka mboten. Le turu turu sayang subuhe. Wen wisin gak garuan belah. Nggih suwi niku. Nggih. Enten Batu Isak biasane dina napa ngoten ya amit niku mimpin Rotib Hadad. Sing maca nggih Ki Amit piyambak Rotib Hadad mu diwaca dhewe, diwaca. Nggih diwaca dhewe ku diimami dhewe santene nggih sami ngedhep kotak. Nah, suwi kesempatan. Ya Hamid pas maca Rotib Hadad aku tak mlebu ning kebone ya iku kates wayahe mateng. Kates wayahe mateng. Bon mendhet kates sing gedhe niku sing wis mateng niku nggih. Nggih diadae nggih tutupi sarung. Dilebokno sarung dikempit ngoten. Sarunge diwingkis ngoten dilebokno dicekeli ngoten. Dirungokno Mbah Hamid ku sik maca Rotib Hadad. Wah, iki kesempatan. Mbah Yai sik maca iki. Berarti durung tutup iki Rotib Hadad. Liwat terowongan cilik oleh lore langgar nek cilik. Lho, pas kok ngono, lho kok Ki Hamid ku ngedangi. Lah sing maca ku mau sapa? Pendhu wingkul. Nah itu takoni Kang. Nah, Kang ngopo dik cara kanca dik ngono. Iki apa sing mbok cekel iki? Kates. Ndruwet katese ceblok. Ceblok. Wis anu ya Kang ya. Katesku senengane bunyai. Jenenge bunyai kok mbok jupuk. Wis saiki ngene wae, sigaren separo edang. Sing separuh awak, mau sing separuh diatur no punya. Lo betul didukani, betul. Lo, ni ku kapan ni Asma Rahman tu sudah masuk ke dalam jiwanya. Wis welas kabeh, niki betul delok sing anu, bayi Jalil ditakoni Kiai Wahid Zuhdi, nggih. Masalah ngewai wong amin nganggo gitar iki lho, Pak. Gitar itu ora haram, iku alate njaluk. Sak temene cara fikih ngelungi duit yang anu ku haram, Pak. Haram. Mergo alate awak gitar iku haram. Dadi ngelungi duit bocah gitaran niku haram cara fikih. Terus si Wahid takon Yai Jalil terus undi Yai ngoten, "Wae ana e Wahid, wae ana." Napa kok diwehi? Sapa ngerti dheweke wali? Lho ngoten lho nggih. Niki napa? Sayang. Nggih. Sayang. Warga nggih takon bab fitrah, Pak, bab fitrah. Sebenere to ya tiyang nyuwun fitrah, nyuwun zakat, padahal nggih mboten poso. Yang bijak-bijak niku nyuwun fitrah, nyuwun zakat, padahal nggih Ramadan-Ramadan jaluk-jaluk zakat kali rokokan. Ya diwayahi Yai Jamal. Ning Quran tak ana to, nggih. Inna masyadaqatu lil fuqara. Niku napa enten mukminine to, Yai? Ra ada ana. Lil fuqara wal masakin. Lho, niku jenenge sifat welas, para bapak. Sifat welas. Dadi sampai tekan benda mati welas. Napa malih jenenge tetumbuhan menjaga lingkungan welas. Sampeyan ku mboten welas blas kok. Nggih. Mening kali kiwake musliwane dipancingi kemawet tobat. Sampeyan mboten diputat kok. Nek mboten ngoten disetrum. Ku gak welas blas nggih. Nah, para bapak niku mau jenenge ilmu ladun rahasia-rahasiane asmane Allah Subhanahu wa taala. Di setiap asmane Allah mengandung rahasia supaya dijogo temenan. Mulane nek ndonga-ndonga Gusti Allah diwaca Asmaul Husna.
Baru njaluk teng Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina la husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minar.